Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten banyak pada sore hari ini, guys. Aku lagi iso tangi, mang bar diurut. Diurut no banyak kono, dipijet wong. Karo Mbak Siran nang ora tak syuting, guys, mbekae dukune iki wong lanang. Diawali dengan 1 2 3 4 glowing. Dodol ning cepu, gegerku mengo, guys. Gegere mae kena dengkek. Soalnya apa melaku wae cep joho cepu dadi ne bengkong geger. Dadi sawan mang aku gak tangi dipijet to mang. Ronde ini sawan yo ora tangi sampai kesele dadi pinggangku melese. Terus saiki wis waras aku yo resik-resik bayang wis enek sak wulan borong wulan ora tau ngresiki bayang tur yo ganti selimut ganti iki. Ganti perla anu telamak, guys. Nah. Aduh. Nih, ganti teramak. Mae siap. Sore-sore resik-resik. Ganti spray, sore pasane mane mae. Oke. Okay. Heeh. Di kasur. Kayak dari sudut pojok sana. Ganti selimut, guys. Wong nek resik ya. Kebersihan pangkal. Kesehatan. Bersih pangkal sehat. Sawan maca komen pemirsa yo. Ada yang komen kok enggak tahu review gajian. Di sisi lain review gajian nenek sing cangkeme wek-wek. Engko di sisi lain nyuruh. Jadi koyo mae iki repot. Gaji saithik ora usah dipamer-pamero. Ora usah dibanding-bandingo. Sing penting kena dimangan. Ngono ae yo guys yo. Ora usah pamer. Engko di sisi lain yo nek mata nenek sing pamer bayarannya didelok-delok no. Sing sisi lain kok ora tau ngripu gaji. Dadi yo serba repot kaya aku iki. Sing apik siji ora, dadi ora kabeh. Yo wis insyaallah kapan-kapan guys yo nek enak wektu tak reviewne. Mergake tau review engko kok sapame ora dikeki, ngene-ngene ora dikeki ngono ku yo serba repot. Sapame padahal iki moh ora gelem roh wong niki wong gajiane. Ini kiki mau diparing, jadi kon marani nengok main, yo tahu tak paraning, wonge malah muring-muring. Ya guys, orang sadir review sisi lain, dindo wong pamer sisi lain orang. Ya guys, masih sana orang kabe guys, jadi orang pilih gaji. Ya, terima kasih sing komen disuruh review gaji. Suri-suri noto nama kasur, baru sempat pemirsa. Diumbahi marahin soalnya baru sepet ini sore jam 5 atau kasur. Oke, ditoto. Terima kasih ya pada Mbak Sub yang ada di Tuban yang telah membelikan kasur maknya. Muga-muga wae rezekine diparingi ngono. Wakeh. Berkah barokah ngekeki wong niki ya. Matur nuwun, salam keluarga yang ada di Tuban semuanya. Mbak Sub bersama keluarga yang ada di Tuban. Dengan enaknya sehat selalu.
dudul bes. Bes bersih. Tinggal mandi, guys. Kamar. Is cantik. Karet bantali. Udah bersih, guys. Di sing depan kamar ngarep TV ya, Nek. Ya, jasanya buat nonton TV. Yes, asik-asik. Nek resik ngene kan bagus, guys. Limon sing asli tak anggur drama biar bagus. Bantali belum dikasih sarung. Ada dua guys, telamak kasur emaknya. Wes. Kan ngombe ini ambeni dhewe. Sing ngakon ngombe kaya ngono. Dilanjut mai lempiti baju. Dilanjut pemasahnya, bersihin ngapit-pit gambar, gombloin lumpuk, jopo kabeh. Oh, nak. Sing delek darah anak amleh, ampun-ampun dan gini leh. Cucian penuh, lempet-lempet. Mumpung panas, dalam panasnya umbar-umbar. Sapu nih kono nulis di gua anak. Sapu cekak, orang sapu anak gurune. Sapu nih jele. Wis miliki pemirsa yo ora dodol le penggane ya akeh. Mbah-mbah sak trek. Mantan sehat seger waras. Kontene yen gak masak yo dodol, nek gak dodol yo resik-resik rupa omah. Omah nek ora ditata yo ora karo-karuan ambur adem. Gomblo ini gak dilempiti ini ya, jadi udah-udah ceplos.
Repot. Gue sih nonton lemari.